Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas paguyuban gesang sesarengan sing begja rahayu, gesang sesarengan sing bahagia. Yen kula panjenengan anggenipun gesang sesarengan bisa dipracaya siji lan sijine, temtu menika dados sarana anggenipun bangun gesang sesarengan sing sae. Ning yen salah setunggal sampun boten saged dipitados, ora bisa dipracaya, mbuh omongane, mbuh gagasane utawa tindak tanduke, lah kadang kala menika dados pepalang. Nanging saderengipun kula nglajengaken sampun dangu sanget kula dereng ngaturake panuwun malih dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder ingkang tansah setya pinarak wonten ing PDSK channel menika lan ingkang sampun subscribe matur nuwun sanget, like lan komentaripun ingkang positif ingkang tansah nyengkuyung channel kula menika. Mugi-mugi channel kula kanthi panyengkuyung panjenengan sami sansaya mekar ngrembaka. Pancen boten gampil tumrap kula pribadi ngopeni PDSK channel menika awit nggih nyuwun sewu Bapak Ibu anggenipun kula damel renungan, ngedit, lajeng upload menika nggih kula piyambak ingkang nglampahi. Mugi-mugi kula tansah sehat saengga saben dinten saged damel renungan lan nyaosaken dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih pandemen PDSK channel. Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus pinitados dening tiyang ngamonco. Injih menika wanita ingkang pitados bilih Gusti Yesus saged marasaken putrinipun ingkang nembe gerah. Yen dipun bandingaken kalian waosan saderengipun Gusti Yesus dipun tolak wonten ing kitha asalipun. Ning wonten ing papan sanes Gusti ditampi. Nah menika wolak-wali ing jaman wong Yahudi tanggane dhewe ora gelem nampa, ning wong liya, wong asing malah pura nampi. Kadangkala wonten ing komunitas, wonten ing paguyubane awake dhewe, sok-sok ya awake dhewe ora ditampa. Ning nggon liya awake dhewe ditampa kanthi bungah. Kosok wangsulipun wonten tiyang sing neng jaba moncer, ning neng lingkungane dhewe ora dianggep. Nah menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal welas ayat 21 ngantos dumugi 28. Nalika Gusti Yesus nilar laladan Tirus lan Sidon,
ana wanita Kanaan asli sing mapagage lan nguwuh-uwuh, "Gusti, putra Daud, nyuwun kawelasan, anak kula kepanjingan setan lan sakit sanget." Nanging Gusti ora ngandika sak kecap-kecapo. Para murid padha nyedak lan matur, "Dipun dawuh ana kisah kemawon wanita menika, awit namung bengak-bengok tut wingking terus." Gusti paring wangsulan, "Aku mung diutus ngrawuhi wedhus-wedhus ing Israel sing ketriwal." Nanging wanita mau nyedak sujud lan matur, "Gusti, estu nyuwun tulung." Paring dalem wangsulan, ora patut ngelongi panganing anak dipakakake asu. Nanging wong mau matur maneh, "Leres Gusti, segawon rak nedha rontogan saking meja." Nanging Gusti paring wangsulan pangandika dalem, "Wanita, nyata gedhe pengandelmu, kabula sing dadi panyuwunmu." Lan saknalika anake wadon waras. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Injil nyariosaken bilih wonten salah sawijining wanita Kanaan asli ingkang nguwuh sora ing ngarsa dalem Gusti nyuwun supados putrinipun dipun paringi saras. Wanita menika ngetingalake pengandel utawi kapitadosan dumateng Gusti Yesus ingkang ageng. Padahal wong Kanaan menika penduduk asli lan kula panjenengan saged bayangake naminipun penduduk asli menika biasane ora duwe agama, ora duwe keyakinan marang Gusti Allah. Alirane mbok menawi nggih kepercayaan. Ning pranyata rikala pinanggih kalian Gusti Yesus ningali kapitadosanipun lan wanita Kanaan kala wau estu pitados ing Gusti. Mila kanthi adreng nyuwun supados Gusti Yesus putra Daud paring kasarasan. Menika temtu saged dados panglimbang tumraping kula panjenengan sami bilih agama menika pancen penting. Ning boten sedaya tiyang sing duwe agama gadhahi iman kapitadosan utawi pengandel sing gedhe. Urip agama ora bisa dipadhakake karo urip iman kapitadosan. Awit nggih yen kula panjenengan umpamane ningali jaman rumiyin, yen kula nampi cariyos saking simbah-simbah taun 60 gangsalan menika lak wonten pagebluk ontran-ontran sing lajeng meksa tiyang mlebu ing agama-agama tertentu termasuk dadi wong Katolik. Jaman rumiyin sing penting duwe agama. Soal pracaya marang Gusti Yesus apa durung menika ora penting. Dadi terus ngrasuk agama. Rasukane utawa kelambine agama. Mbuh isine jeroning kelambi utawa busana menika menapa dereng penting. Lan menika tentu pengaruh wonten ing gesang kula panjenengan. Awake dhewe sakmenika yen jujur tentu nggih anggenipun pitados ing Gusti sok-sok ya isih mangu-mangu, isih ragu-ragu. Kadangkala wonten tiyang sing ngepenke urip agama. Sing penting tindak gereja saben minggu, sing penting sembayang saben dina, esuk awan sore bengi. Ning polah tingkahe kasar, gampang nesu, gelut, nganiaya wong liya. Ora peduli marang kasunyatan, gampang disuap utawa nyuap lan sapanunggalane. Nah menika ngetingalake bilih urip agama dereng temtu lajeng nggih ngetingalake urip kapitadosan marang Gusti Allah. Wanita Kanaan ingkang sanes ngrasuk agami Yahudi ning malah purun nampi Gusti Yesus lan pitados ing panjenengane. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun salam sehat
salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.